Wilujeng Niskala. Bacutna langgam dadi ati, Nduk. Sak ramban langgam, sak ramban engko dijaipongke. Umi Hafifah bersama Madangkara. Yuk. Awas. Oh. Hey.
kasih. Suaramu ki apik. Mirasa sing biyen kondange samene sinden debok, tegese ora gelem joget. Nggih. Ning nyatane bareng egulan walah. Wong emane bokomu ketrepesen asine. Mboten napa-napa, Pak. Lah timbang Mbak Tutik lho. Lah ngopo Tutik? Tembelan. Tembelan. Ya ora apa-apa, sok awakmu ditembel ya ora masalah. Nggih. Ning ora trincing apik kok Om, pancen ya pase ya semono kuwi. Ayo. Nggih. Lah awakmu kelemon walah malah ora menarik. Ayo. Nggih. Ayo, nggih. Matur nuwun. Sami-sami. Ayo, nggih. Yo iki ana bintang tamune lho, Nduk. Lah mosok. Sapa? Mbak Elisa Orcaros Alaso. Lho, biasane liwat dalange kok langsungan saya. Lek Mbak Elisa biasane sing ngejobne kula. Saiki wong nanggap kok pinter-pinter kok goleki dhewe wisan. Ayo. Wis ora apa-apa, ayo. Malah utuh ora kok potong. Karo pelawak hebat kondang dan viral sing piyayine gagah gedhe dhuwur. Ayo. Ayo. Ing atase wong sak ungkus kaya ngono kok ya kondang men nggo menawa. Sapa? Kang Uncek. Ayo. Wis men gayeng sisanke Mas Uncek karo Mbak Elisa men jumeneng bareng. Ayo. Dikurmati ngangge jahe wana. Ayo. Mbak Lisa dan juga Mas Werkudara alias Dewa Ruci. Ayo. Jahe wana yuk terus. Hey. Terima kasih. Eman-eman Mbak Elisa jenengan. Kenapa? Jenengan lak calone dadi dokter toh? Iya. Mongko yen dadi dokter iki minimal dadi dosen. Sing diulang kudune mahasiswa. Mosok bengi iki sampean mulang karo cah PAUD. Lah ora apa-apa cek kudu fleksibel kaya ngono. Pak PAUD to iki ketoke PAUD ning sakjane sik Nyapo. Kowe arep ngenyek kowe, Mbak Lisa arep ngenyek kowe asine cek. Asline Pak Dalang ki lho. Ki asline ki ngece aku ning karo loro ati. Lah kok loro ati? Ngelokke aku cah PAUD. Sejatine aku kan gandengamu. Lah kono kan ketoke cemburu, ngono lho. Sik, kowe aja kleru, Cek. Aja kleru. Nun sewu. Pancen ya yen dadi dagelan karo dalang, aku milih dadi dalang. Sebabnya apa? Sebabe napa? Aku dalang sewengi lak ngedep debok. Ya toh. Yen ngedep debok insyaallah mesti entuk dhuwit. Yen ngedep sinden malah kelangan dhuwit aku malah. Kok iya ngedep sinden kelangan dhuwit po? Yen ngene iki ya ora. Yen umpamane sinden ra dandan ya mbuh. Lah ya kuwi lho, ora lho, lek Mbak Elisa lak ya ngerti. Jenengan kok iso tekan kene sing hubungi sapa? Kula Pak Dokter. Pak dokter sing ngastone nglopo kae? Mboten Pak Dokter TikTok. Kok TikTok to? TikTok. Anu putrane Pak Sukarji lho, Pak so. TikTok. Oh TikTok, nggih TikTok ora. Harus nimbali ora apal. Pak Dokter TikTok. TikTok. Langsung neng dalem jenengan apa telepon apa piye? Lewat telepon Pak Dalang. Piye ceritane piye kuwi? Telepon ning antar makelare melih. Masyaallah. Dadi Pak TikTok, nah kuwi ngebel Mas Guntur. Niku anggotanipun Abah Girun. Oh, Pak Ski. Nah, niku terus Mas Guntur telepon kula. Tangklet, "Lek tanggal 7 Juli kosong mboten." 6 malam itu.
6 malam 7. Oh, lagi 6 malam 7 kosong mboten kosong kula ngoten. Terus? Ya anu ning Nganjuk. Nah, pira Lik? Terserah kula niku SPW aku yang ngono. SPW apa? Sak pawehe. Niki kirangan niki mengke keterangane nggih dereng cetha kula. Niki alhamdulillah sing bakan menika saged slamet dugi mriki. Silaturahmi kalian warga mriki. Kowe iki asine wis sombong kowe asine. Keplelet kowe iki. Lah pripun to? Omahmu lak Karanganyar to? Nggih. Aku ya Karanganyar, awake dhewe tunggal sak kabupaten. Nggih, Live TikTok biasanya ya gabung. Nggih. Kenapa kok ora ngampiri aku? Engko kula bareng Pak Dalang, wong padha Karanganyare. Rekake ben kaya bintang tamu tenan mangkat dhewe. Kula mboten ngoten. Kula Lah lek kok setok kowe lek bareng aku lak malah ngirit numpak mobilku, engko ning ndi-ndi tak jajake mandek ning warung sing jajakne. Timbang kowe mangkat dhewe, nggo ambulan to kowe mau? mboten nih. Ora to. Beto angkong kok. Kula niku sareng rombongane trauma. Lah ngapa? Napa meneh rombongan bareng Pak Sogol niku kok. Oh, kan aja mala to. Yogane jenengan niku lho. Lah ngapa? Mesti kula nggih dolanan kok. Ajeng istirahat kan gak bisa aku. Dolanan piye? Diulek-ulek kae kok. Iya. Ya apa-apane diulek-ulek kowe takok. Lah ya aku penasaran. Nggih. Diulek-ulek alhamdulillah. Sing penting ki dugi mriki slamet pinanggih jenengan. Nggih. Sik, sampean diam dulu ya. Oh, sik. Mbak Elisa ndongakne sing digitanke. Ayo bar iki kowe cek ngatekne cek. Ayo. Niki kok mboten kendongake. Ya sampean sik iki arep tak takon. Iki cilik tuwa lho iki. Lah, anane tak kon ngomong sapa lho. Lah yo mau jare diundangi Lek. Ora, Lek ki apa? Pak Lek. Lah iya, berarti kan bapak tur cilik. Bapak tua ning cilik. Gitu kan? Iya. Dadi asline tua. Tua kok ora dunduh. Ya kula ndongakaken katur putranipun Bapak Haji Karji inggih menika sinten naminipun Pak Neteki. Neteki, Pak. Kok Kowe omong apa to, Mbak? Hah? Kok neteki sapa? Masa neteki Pak Karji lho jenenge. Enggak, iku lho kan ada tulisan aku arep maca Neteki. Oh nutupi to, ya, nutupi. Ya. Ngaling-ngalingi kok Ya, neteki. iku maksude. Mas Sabta Aji Purnomo nggih menika Mas Sabta Aji Purnomo kula dongakaken mugi-mugi dadosa putra ingkang saged migunani tumrap bangsa lan negara saged dadosaken bombong tiang sepuh. Nek dados bocah ora kudu pinter ora apa-apa le. Sing jenenge wong ki sukses ora mesti pinter. Sing penting iso ulet, iso sregep, iso sregep niku kok ulet. Mosok dikitan ulet. Iya, maksud ulet itu apa ya? Pekerja keras toh. Ulet iya. Ulet itu kita nggak malas. Ulet itu uler. Iya, Reti. Ulet itu uler, tapi maksudnya ulet itu pekerja keras, ngono ora males gitu. Engko nek saka sing sregep iku tekun teken bakal tekan gitu loh. Aduh, omongane mari asam lambung iki. Jenengan anu kira-kira gitu. Sregep. Sregep. Jenengan nggih paham niki. Ya paham ning weteng kuwi murus dhewe krungu ngono kuwi. Lah ngopo sih Lah kok? jumlah sing bener lak sregep, teteken tekun bakale tekan ngono. Ya. Teken tokon teken ayo. Ngomong Maksudnya apa? iku. Nek mengko kira-kira butuh sinau, butuh apa jenenge belajar kuwi iso karo sapa wae. Ora mesti karo wong sing pinter ikine ning sing penting wong sing duwe akeh ilmu. Nah, iya. Wong akeh ilmu kuwi saka apa? Saka pengalaman. Bener ora, Pak? Betul 100 untukmu. Wah, Kandhani malam ini kok. kamu cerdas, pinter dan cantik sekali. Ayo nggih. Ngono kuwi. Cerdas, pinter, cantik kurangnya apa? Kurangnya apa? Ora nek kurangi, wis sempurna sampean ki. Matur Lho, Pak Dalang ki ngelem Matur suwun, matur sliramu. Sik kowe iki lho cek. Ki piye? Pripun? Kuwi benakno kuwi iso mbredet tekan ngono kuwi piye to? Piye, Ayo. Mas? Gedhok ora? Golek kursi ora. Anu rada rene keti penake Pak Dalang. Amah aku nek Pak Dalang kok ki engko Lah, kok bugesi aku- piye-piye. Nek kowe kan aman aku. Kamu aja lah. Alah lah santai wae karo Bu Keksi santai. Napa? Mboten-mboten yen nesu. Mergane Lah yen umpamane Pak Yoyo kuwi kelakon dados kalian jenengan.
Bukan sih malah seneng. Mergane Ngenteng-ngentengi gawean ngono lho. kok iso ngenteng-ngentengi gawean? Lah biasane kan umbah-umbah dhewe enek sing ngancani, masak dhewe ana sing masake kancane enek. Oh ngono terus Kesel engko ya dipijeti wong loro ngono. Aku umpamane dadi Pak Yoyok, wah dalang kondang wis dosen, rabi meneh aku kok. Iki cangkeme elek iki. Kok rabi aku sik rene. Kok rabi meneh iki kowe cah cilik ipo ya rabi po? Kowe iki cah cilik iki po ya iso rabi. Ya iso to, Mbak. Duwe bojo. Duwe lah ngopo? Masa duwe bojo? Bojomu ya ayu. Ya ayu. Tenane. Heeh. Ya duwe anak. Ya duwe, ora takok bojomu ya wong ngono wae. Cek. Awak ado-ado Mbak Lisa. Kok tekan bojoe ngopo bocah semene kok. Lah napa? Jujur ya. Jujur napa? Disekseni karo piyai sakmene mbane. Nggih, Lara, pripun? Jujur, sumpah demi Allah. Nggih. Kowe wis sunat ta urung? Nah. Petrong. Seksene danyange kene. Miren kene. Kula pun sunat kula. Alah ora percaya. Dek boten pitados pripun lho? Bukaan jajal. Nggih ampun dibuka mriki. Mengke kula fotone mawon kirimke jenengan. Gah, mesti kaya ceplukan mendhe gah aku. Lho wong mengke mang bandinge kali nggih jenengan apik endi ya ngono lho nggih. Ayo. Ayo kaya adekan samudra kae lho, jangan diuruci kae malian ora. Ale ngono kuwi. Nek kula nindakake sunah Rasul, nggih khitan. Nek kita neng ndi awak mbiyen? Kula mboten teng dokter kok kula. Kula mung enten kebon tok kula niku, kebonan. Lah sing ngitani sapa? Kula nguyuh enten kirik liwat cathek ngoten niku. Tapi kitan ki modele ya ora karu-karuan. Kitan ki ketoke ana zaman-zamane ya berarti. Nek kowe klebu zaman apa? Ya zaman biyen yang masih pakai sarungnya dikasih empring gitu loh. Pring kok empring ora. Empring ya. Iya itu kan paling carane mungkin zaman biyen nggo bendo apa gitu ya. Zaman dulu terus berkembang meneh. Carane nganggo gunting apa apa gitu nek nggonmu zaman apa? Jadi cathek asu. Cathek asu. Kuwi berarti purba. Zaman semono kuwi. Saiki kan dilaser. Laser ya. Saiki ana sing luwih canggih meneh saka laser gayane, tapi aku ya ora ngerti wong aku ora duwe. Kayane mung didelok tok ngono ya stak ngono wis. Iya, bener. Apane wong sunat tok ditontone malih. Sapa rek? Kaya didongakne Pak Teknologi kok. Sukarji lek mundungane piye? Nggih, mugi-mugi keluarga Pak Sukarji tansah pikantuk karahayon kalujengan. Amin. Saestu panjang yuswa. Awet sing momong putra wayahipun. Amin. Rejeki ingkang lumintu lir gumanti halal tur barokah. Amin. Kuwi golek rejeki barokah niku angel. Oke iki belum tentu ki cukup. Benar. Yen sithik yen barokah ya bakal kecukupan. Cah cilik ya pinter ya. Pinter sik tak takon barokah iki apa to barokah? Barokah ki pokoke nyukupi ngoten lho barokah niku. Dadi kan diterima, disyukuri, dinikmati. Kuwi bakal iki uripe iki ya ayem tentrem ngoten lho. Lek sampean ki uripe sampean klebu barokah apa ora? Alhamdulillah kula nggih barokah ya kadang musibah. Kok barokahmu kok ora mesti piye sebabe? Barokahe alhamdulillah menika paringi rejeki sempulur. Musibahe piye? Niku kula niku yen kena lemah, bleduk, terus mambu telek niku dhisik dhewe. Niku musibahe. Kok dhisik? Musibah. Oh, bener Mbak, bener mesake banget iki ora. Ya iyalah wong raine cedak lemah lho, Mbak. Ning aku mambu telek ono dhisik dhewe. Ning Mbak aku ngerti tahu tenan ning apa ki terminal Karangpandan. Dek omahe daerah Karangpandan ngono to, Karanganyar kono iki. Apa ki jenenge dek iki rekake ning ngarep. Dadi Mbak sepeda motor ning ngarep. Sing ning mburi sing wedok mbegagah. Ya Allah, iki uncek malah dipangku bojone ya ngono kuwi. Tenan tak oyak bae uncek to sing nyetir. Terus duwe anak ta cek sampean? Nggih alhamdulillah pangestunipun. Anake piro? Kalih. Wong yo an. Kirik, Pak. Sorry. Sorry awake didamai aduh. Pinten putrane pinten? Kalih. Sing bajeng Minggah kelas 6 niki. Sementen pundi? Nggih sak kula ngenten niki. Sak kula ngenten niki. Kakung mosok ya semene iki lho. Padahal lagi leh ngecet tenanan. Lah anakmu semono. Pepake setugel terus anak-anak semene lho. Ora cekir lah aku nuwun sewu aku kan penasaran to. Lah awakmu semono ngapunten aku ora ngenyeki ora.
Mentine lah ya logise ndek anak kan semono. Heeh to. Nggih, Saiki deken ngisor kono. Nah, upamane kowe merintah anakmu adus oleh merintah piye? Paling ya adus ayo. Penak to. Jane iki semene iki menungso pari-ari. Lah iya, sing nomor loro. Kelas kalih niki kelas kalih. Dhuwur ya? Nggih alhamdulillah. Lanang. Turun kula danten. Turun piye? Lah kowe cilik no. Lah ke turun kula. Lah keturunan kula lho. Mengken turun jenengan dikira bojo kula gendaan kali jenengan. Ora ngene lho. Aku iki kuwatir ngono lho. Kuwatir napa? Kudune lek logise mbok takon karo piyai piye logikane ya. Nggih. Jenengan lak piyaine amit 1000 cendhek, cilik ya to. Nggih. Udune anak-anak ya cilik. Kok anakmu dhuwur-dhuwur kuwi perlu jenengan tanya. Tanya. Kuwi anakmu dhewe apa anake tanggamu lho. Kudu curiga lho ngono iki, Cak. Alah kula ikhlas mawon no. Lah apik men kowe dadi suami. Ikhlas lah kula ora iso sedekah bondo ya bojo gak apa-apa. Jenengan ajeng manas-manasi kula. Lah memang macam-macamne aku karo Elisa ngono ya senengane ora. Lah upamane kowe nun sewu. Nggih. Wong iki ora ngerti to. Mboten ngertos. Sing jenis siji pasti loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, 5 donya. Jodoh ki lek ora ngerti. Leres. Sampean wis duwe bojo, duwe anak loro, viral, kondang, ndelalah Mbak Elisa kedanan kepayang-payang karo sampean. Sikapmu piye? Biasa. Jakre wis jogel. Mbak, coba Mbak dirayu. Upamane kedanan tenan. Aku meh. Ora gelem kowe? Kula. Heeh. Moh. Masak to Mas. Moh nolak. Coba Mbak coba rayunen aku pengen roh pola iki. Kok sik to nek arep ngerayu Apa? piye? Nek biasane wong lanang karo wong wedoki nek arep nganu kan ya cekelan tangan. Piye le nyekelan tangan? Cekelan tangan yo ngene to. Loh, Sayang. Kok nek arep ambung-ambungan piye? ya. Lho. Piye? Ngambungi bathuk, pipi apa piye ngono. Ayo. Lah niki nggih bathuk to niki. Mambene. Puncak. Lah pripun lah jenengan terus ambunganan bathuk kalih bathuk. Lah Ora kene lho. Nggih Piye bathuk. bathuk karo bathuk, pipi karo pipi. Ngono lho. Irung karo irung. Kon lambe ngene ngono lho. Lambe yo eneng to ya. Wis iki tak kepruk dhewe lho kowe ora. Ora usah dikepruk sampe tak mati dhewe aku santai, Pak. Pun santai mawon lah jenengan. Coba diserpeki ketoprak, Mas. Mbak Lisa aku njaluk tulung gandrungen. Kira-kira polahe kaya apa? Pokoke aja mandek le gandrung saurunge uncek semaput ya. Tutuk. Tutuk. Iki ki aku sing dadi bojo apa ora ya karo Kang Mas Broto. Aku mumet, aku jare arep dibojo, arep dirapi. Mbak, sik ralat. Kok iso Kang Mas Broto iki lho. Semene ya briti iki. Gak apa-apa. Ora brut. Briti wae, aja brutu. Terus, Mbak. Aku kapang banget jare mono arep rapi karo aku, arep nembung karo bapakku. Nek kok ora mrene-mrene Mas Broto ning ngendi to Mas Broto? Mas Broto ning ngendi to Mas Broto? Aku Cak. ki sing dirapi apa ora to? Cah lanang iki sing kendel aja mundar-mundur, maju. Maju pripun lho kahanan kados ngeten kok ken maju niku lho. Sing gagah ngono lho wong lanang kok ibas imbis ora. Gagah. Mas Broto. Mas Broto. Piye diajeng? Mas Broto iki kok ana swara tanpa rupa ki ning ngendi papane Iki Mas? ning mburimu berarti entut. Mas Broto. Ya ampun Mas Broto kene lho. Ora. Aku ki kangen banget karo Mas. Ora aja lunga-lunga to angel banget to golekane. Sik. Aku iki broto apa dolanan? Awet tak golek ning ngendi lho Mas Broto jare arep rapi karo aku ki sida apa ora?
Waduh, aku amang-amang nyawong ini aku. Sida apa ora? Sida. Hah? Sida. Jare mono kowe seneng karo liyane. Ora ana wanita liya kajaba sliramu diajeng. Piye tenan ora? Waduh, aku deg-degan ini iki. Tenan aku. Oh, bahaya deg-degan aku. Pengen. Ora. Kene. Pengen. Iki lho adile Gusti Allah nang kene iki. Pripun? Wis to, sak jeg jumblek yen kaya wong umum kaya aku ora bakal dipangku sinden ayu sing jenenge Elisa. Bejamu cek tenan. Nggih, Piye? alhamdulillah. Rasamu Alhamdulillah. dipangku karo Elisa rasamu piye? Iya, cukup dingin lah. Lah Masa dingin jenengan sih, Mary enggak? pripun? Masa Jenengan enggak Mary. anget sih? Hah? Masa enggak anget? Aku aja agak sumuk. Gimana kok dingin sih? Aku kan kedinginan deket kamu, iya sih. pengen dipeluk terus gitu loh. Iu. Sida ora iki kono prae. Sida, kowe omongo. Aku ki dadi broto. Heeh, iya. Terus iki dadi cempluk. Cempluk Warsia. Oh, aku cempluk to. Iya. Cempluk cepluk. Aku nek kepribadianku cempluk kok kaya nek rada luwih edan setitik ya. Ya ora apa-apa. Piye to, Broto? To broto. Ngene lho, Pluk. Ayo gek rembukan brot kene, penak-penakke wae. Iya, Ayo. Pluk. Lah nyeluki to broto tambal ban ayo. Ngene lho, Pluk, kepiye sliramu? Kuwi Arep kaya wong piknik ya. Piye? arep tak lamar, gelem Arep tenan dilamar. ora karo aku. Yo garek piro hitung-hitungane. Lho, kok piro hitung-hitungane Lah iki jeneng lho? wong dilamari wong wedok ki ya ana hitung-hitungane to ya. Mas Aku nak yo kawin. kudu piro-piro ngono kuwi nggo ngadake keramaian nak yo kanggo butuh dana. Jalukmu piro bakal tak utangke? Loh. Utang sapa, Cek? Utang Pak Yoyo. Ya kira-kira sak cukupe aku ya pengen gelar wayang ngono kuwi ya. Yo wis to Wayang jalukmu apa bakal tak sindene ya turuti. milih, bintang tamune ya milih. Milih Ning aku sindene kowe njaluk sapa? ya minimal kaya Winong ngono kuwi sing ayu-ayu, Umi Hafifah. Atus bukeksi? Buke sih rasa. Lah ngopo? Aku ora pati rada piye ngono nek karo aku. Apa wis ketuweken? Ora. Kowe rene lak idoni we. Wingi ibune wong sak rombongan yo ketuweken mapadane klopo apa piye ora. Mboten. Omongane sing sing penak. bandheke Umi kali niki kan Ora sik. sepuh ya. Njaluk ngapura sik. Njaluk ngapura. No. Bu. Nyuwun pangapunten. Kalau mau kegujengan kewala. Bu. Ngapunten, Bu. Kowe arep mlebu iki karepmu piye? Aku gila aku. Lah kan sungkem. Sungkem niki lho. Aku kok malah gila to, kali-kali sing ora-ora. Kok kelingan sing ora-ora iki napa modele kados kula ngeten niki. Loh, Pak. Ngopo? Kelingan sing boten-boten. Lah piye? Lah nggih kan roh kula ngeten niki. Oh. Ketoke kelingan ngene jenengan. Eh. Sing boten-boten. Bukae iki gila ngono awakmu ndlosor kaya ngono kuwi ora. Ayo. Nggih, dodoane anu ngapunten nggih, Bu. Wis sundul ndang alih, sundul. Nggih. Gujengan niki wau nggih. Wis sundul neh. Nggih, ngapunten. Wah, wis nguyah wingi kok. Pak tenan, Pak. Aku kaya roh kodhok nyolot. Pak, Apa? Ibu ketoke seneng niku, Pak. Heeh. Kula mbok mantung bas. Iya. Damel gilan-gilanan Ibu. Ayo tak go mulih nggih seret-seretan anakku ya ngono. Wis sampean ki seniman multi talent. Tetep dapoke sebagai broto, sampean gandrung ngangge tembang bawa karo wi cempluk. Ayo ngono. Ayo, ayo. Aku golek anduk tenan iso nangis aku guyu. Ayo. Wis semak culut ngono ya. Kaya suweke lho. Sabar nuwun. Mas Broto. Aku ki sida mbok rapi tenan ora? Sida tenan. Tenan tresnamu karo cempluk to. Tresnoku ya mung kanggo sliramu to. Modalmu piro duwite? 20. 20 apa? Ning wis entek. Entek tong berarti ra ono apa-apa nol. Aku mau sangu 20. Duwe utang. Eneng
ning dalan kono ora. Heeh. Dicegat parkir. Lah padha aku yo garek 20.000 mau kon bayar parkir Aku yo bayar parkir 20 dadi entek-entekan. Yo wis nek ngono ak dhewe kan saling mencintai to, Brot. Nek Nek ora penak blas ngono to. Kok tobrot Lah, tobrot Brot. apa? Kowe kok kleru tobrut malah cilaka. Kok tobrot itu? Nek ngene iki wae ak dhewe golek duit bareng ya, Brot. Tak golekke cara ben awak dhewe entuk duit ya. Carane kepiye? Nah, tak golekke cara gampang banget. Iki kan awak dhewe ning kene ana Pak Dokter sing terkenal to. Pak Titok. Jeneng Tikto. Tikto. Nggih Pak Tikto. Lah iki etok-etoke kowe tak prisake. Ngono ya? Tak prisake kowe macak dadi bocah. Kon njuk ngomong nek aku ra duwe duit, aku arep sekolah. Ngono kuwi ya. Oh ngono. Oh, ben kok nggo modal awak dhewe nikah, ya. Lah modal kere iki. Nah, ben ketok bocah iki lho kok ngene iki ya. Dicopot sik. Nah, kreatif banget iki ya. Wah, apik. Kabeh lho, Mbak, diudani pisan, Mbak. Yalah, salin dabukan ya. Salah, bocah sak ungkus ngene kalungan bareng. Katoke. Manaku. Katoke dicopot. Katoke gak sah. Piye nek ra nggo katok? Iki lho arep ganti katok sing abang. Aku gak rangkepan. Ngono nganggo popok dhisik. Lagi popoke piye? Nganggo popok engko ndak ngompol. Pempres. Engko ndak ngompol Ben ya. meyakinkan. Ayo. Mereknya kayak Mami Poco ayo. Ngapa ta cek? Diangkat tok. Ayo. Nah, katokan. Wah, tertib. Engko sowan daleme Pak Tikto. Ah. Oh. Nyuwun suntik. Nyuntik sapa cek? Nyuntik ibu. Tak lareke dhewe. Dinggo seragame ya, Lin. Tak golekke sing ku apa. Ayo. Ah, jan. Ya, apik ngono kuwi. Nah. Apa enek cah SD blangkonan ya, Mbak? Bener copot. Oh. Ganti nggih. Ya alatnya ya komplit men lho, ayo. Wah, apa wi mereke Hello Kitty to wi? Apa cak? Gak iso melek aku. Lilipen. Kayak nyambut gawe yo. Sowan Pak Tikto. Pak Tikto. Lah nggih Pak Tikto. Pak Tikto. Kok lambemu ilang ya? Sik tak goleki. Iki wis. Ya ampun. Ken bagus. Ah iya. Nah, ya ampun bagus e. Sing bagus dhewe. Sing bagus dhewe. Anake sapa? Anake Bu Keksi. Solek gede pengen dadi apa? Maling. Mantri. Nggih mantri, Pak. Heeh. Aku udah ganteng, Pak. Wah, ganteng jan wis. Ya. Ya. Bareng kowe iki dandan SD pupuran, masyaallah tak saweng kok kene jan kaya gemuk kowe. Gemuk oli. Iya. Nggih. Bu, angu. Ya Allah, Pak. Iki kok enek bangsa kaya ngene iki bangsa apa ya? Kayak penampakan iku lho, kauka iku lho. Masya Allah. Menungso. Lele ya ampun, kok kaya ngono rupamu, Masya Allah. Ben Lah penonton. ganteng. Ngene. Mungkin sesuk berwayangan sampean karo Pak Cahyo nyuwun diruat ya, Mas. Bocah Sukerto kowe. Aku iki po demit iki.
Ganteng toh? Ganteng. Ganteng. Anake sing bagus-bagus dhewe, sing bagus-bagus. Nggih, ganteng tak sangoni le, gandeng bocah ganteng tak sangoni. Bu ke sira tega. Lek nek bocah arep sekolah ra disangoni iki mesake nya kira. Nah, ngoten. Iya. Nyuwun sangu pira biasane le cah bagus? 2000. 2000. 2000 kena nguyuh tok no kuwi. Kok malah ra duwe ya? 2000. Enenge 50.000 dadekke seminggu ya le ya. Nah, sangu sekolahnya matur Pak Cahyo. Saling disayang, saling Matur disayang. nuwun Ibu. Ora usah nyayang aku ndang makan bae le. Tak bekti to, Bu. Ndak usah, Ibu harus lak kosong ngising. Pak, konangone 50.000 kangge seminggu. Iya Yayi Sukosrono. Sangine 50 cukup ora nggih sekolah? Mboten cukup. Mboten cukup. Mboten cukup. Njaluk tambah. Nggih. Iya. Tukumu apa to le ning sekolahan? Tukuku bir. Tak keprok cah dhek ngebir. Napa minuman niku le? Minuman. Minuman sing marai kuat niku napa? Kawa-kawa. Tak tambahi nyo. Nyo. Kawa-kawa ya apa ora roh malah ora. 150 to iki. Nggih. Iki ya, iki lak Senin. Nggih. Ngono. Kowe pokoke dina Senin 150 kudu dintene nganti ra kok entene tak pecah ndasmu kowe. Dintene ayo. Dina Senin kudu telas. Heeh. Ora telas Pecah ndase. pecah ndase. Dukoke apa iki? Anu, Bu. Anu iki 150 to. Heeh. Kowe tak nggo jajan, nggo tuku es mesti aku pilek. Terus Karaoke ayo. Kuwi anak jajil anak cah SD karaoke. bocah laknat iki. Karaoke ten omah ngono lho. Ngombe. 150 nggo jajanan sekolah itu akeh kok. Lho kan ya dijajake pamane sing 10.000, sing 170 iki ditabung kan iso. Ning Oh, sekolahan kan ngoten iso to. nabung to ning sekolahan. Oh alah, nggih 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 nggih. 10.000 jajan, 140 tabung. Nah. Soben rabi cempluk. Bisa kurang no nek sakmono kuwi. Njaluk karo liyane ya, awak dhewe menyang nggone dokter. TikTok. Nah, iya, nggih. ngono. Nyuwun nganu dokter Tikto menika mesakaken niki mbok menawa panjenengan munggah panggung niki melas niki anak kula ajeng dipresake ngene jenengan Aku dokter. jane bengi iki bagian apa to ya? Kene kon lelipur kanggo alat ngemis to arepan. Ora apa-apa kuwi lho. Lho Nah, Pak dokter kuwi lho. Pak Ayo. dokter. Kuwi pasiene ya kuatah niku teng Ndelopo. Kula bantu Pak dokter. Nggih. Niki mesaken anak kula niki sakit jan ora iso dhuwur-dhuwur niki. Nah, Pak dokter. Jenengan Nggih. Nyuwun tulung Pak dokter. Niki mang suntik kajenge langsung mati ngoten pripun carane? nggih ampun mati to. Nggih. Sakite napa? Nah, Nggih, niki kula ajeng mresake anak kula. Nek ngaten niki niku napa stunting napa niki disuntikke napa pripun nggih solusine niku nggih. Enten obate mboten Pak Obate. dokter. Enten. Kersane dhuwur dawa ngoten. Enten. Kersane kula Tapi modot. niki pun kasep ya to. Dadosnya pripun nggih niki duwite nggih mboten nonton ning bocahe kedah kula presake mesake niki panak kula setunggal mawon niki. Malah guyu iki kepiye to? nangis. Kuwi kok Nangis iki nangis. oh nangis to. Guyu malah. Nggih, pripun supados kula saged mresake? Pripun to Pak dokter? Wah, jenengan beto suntik to Pak? Eh. Sing kok sawang endi? Anu, aku madhep kene. Hah? Wo, iya. Tak kira ki nang panggung gawa suntik. Tiba impus. Kulon ku bingung. Bingung. Badhe ngomong napa? Panjenengan niku duet mawon kalih kula, mengke nek panjenengan remen penggalihe niku saged anu Wah. Mbok menawi wonten anu nggih, sangu-sangu nggih bocah niki lho, mboten nggih kula kok nggih bocah niki, ngaten nggih. Mesakaken. Tibane ki mau ki arti gandrung dadi cemplok aku brotone Terus? diwalik. Balik. Balik jen mriki pengen duet kali Pak dokter. Lah, awakmu Aku dadi gua- apa? Gua alat ngemis. Nggak bisa sih. Oh alah. Nggih. Apa ya? Ini ada
Nggak bisa nyanyi. Oh, masa tadi dibocorin katanya bisa nyanyi. Pak, lek ngoten, tulung jenengan damel resep pripun carane penabuh mboten ngantuk nih enten resepe mboten. Mangke kula kekne sing gunang niku lho, Pak. Nggih. Nggak bisa nyanyi. Nggak bisa. Iya. Enten resepe mboten, Pak? Kersane mboten ngantuk wonten enten resepe mboten? Enten. Oh, enten. Apa ya? Nggih mang damelke. Yang kula modern nih enten mboten resepe? Enten. Enten. Mang damelke nggih mengke nggih. Nggih, mangke damel. Nah, Nggih. mang damelke kersane kula modot ngoten nggih. Nggih. Nggih, mang damel dhuwur kira-kira 4 meter ngoten lho, Pak, mangke nggih. Nggih, petang meter mengke ngebruki limbuk nggih. Njaluk resep ki ndedet apa piye ning dokter ki njaluk resep ki bayar. Yo. Ndedet apa ora? Ya engko njaluk kowe. Oh iya, engko tak ngangge BPJS saged to, Pak. Sakit. Malah. Nggih, nggih, Sun. Boleh ya nyanyi bareng dulu biar Nggak. kita happy-happy gitu. Nggak bisa Oh nyanyi. enggak, oke, enggak apa-apa. Oke, Nggih. thank you. Nggih. Pesen Nek buat- nyanyi aja. Apa? Nitip aja. Nitip aja buat Minta anak saya. lagu. Oh, minta lagu apa? Orek-orek Madiun. Wah, Ya. Madiun, nggih. Orek-orek Matur Madiun, suwun Pak nggih. Rikto, Mang nggih. Dikto kan asline Madiun nggih, Pak nggih. Aslinya Madiun. Aslinya Madiun. Oh, nggih. Matur sembah Aslinya nuwun, Madiun. Pak. Nggih. Nggih. Pak, miki mau dibetok. Kowe kaya awas men to, Cek. Nggih, awas lah mriko miki digawa rono. Dalange tombok. Nggih. Ayo. Ya, niki mau nggih wonten pamundutan Lintang Asmara dari Siap. yang live nonton terus Nggih. tadi WA dari Klaten minta Lintang Asmara. Siap. Menawi wonten pamundutan wonten panjenengan. Nggih. Menika ugi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Cahyo sugeng dalu nyuwun gending selindang biru kalian Lintang Asmara. Lah, Nah, Saking putune Mbah Blantik Pak Kaji Bores. Pak Haji Bores. Nah, Oke. Kaji Bores. Nggih, menika mayoritas sing ngersakaken Lintang Asmara. Nggih. Mangke pamundhute Pak Dokter kula aturaken bar menika. Nggih, nggih. nah, nggih. Duit karo kowe to, Cek? Mboten Mbak Lisa. kalian cocoke kalian jenengan no. Moh aku wis tobat aku ora. Malah mbok kalian jenengan to, Pak. Ora. Jenengan mawon ta. Moh awakmu wae. Kula tak sing ngepraki mriku. Wis Apa geyok kowe sikilmu apa tekan Lah, Bisa ora? le saged, sila saged, tumpang Pak. lho. Sila tumpang lho. Saged nggih, jenengan duet kalian niku nggih. Moh, kowe tak kei 150 to iki mau. Nggih. Ayo Nyanyi nembang. duet. Ayo ngono, ora. Ayo. Ora itu gitu kok obat to niki, Pak. Obat apa? Obat abit. Ayo. Coba kaya apa? Ono. Siap toh Lintang Asmara? Lintang Asmara kanca-kanca. Oh iya, Piye to, oke. Kadang, Maka aja dipun aturaken Lintang Asmara. Yo, Mbak Elisa dan Mas Uncek. Dados. Hoi. Ayo Cek. Mas Ucap. Wong ayu tresna mungkin Arya tombo susatro ning bantenku Wong bagus andep rasa timbu rasaku tulus ning kalbu. Hei. senadyan ngaru baju segoro rasaku ra bakal sirna Hei. ada gara Pak Marsono pilang kenceng sugeng laras Bapak. Pak Harnoto Kades Tenggarong, monggo. dapat toro rati
setiaku bisa aduwen marang sang Sulasi. Mbak Elisano wis aku wis ngerti biasane pancen ya bergas apik jogete jos suarane apik. Aku lagi ngerti kowe cek. Kamu suaramu ya luar biasa tenan. Biasa di luar ya. Ora. Luar biasa pripun lho. Enteng tegese. Enteng nopo? Gamelan iki nadane tinggi lho iki mongko. Dhuwur iki. Kula mekik-mekik. Heeh. Sing ngendang barang iki gara pargo barang. Lu modern kok. Lah nggih kula melu-melu ya ngene ngene ngono. Malah HP-ku. Saya ikuti zaman. Apik. Dajal mana Pak Pargo ini? Iki ora kamu nonton kok kaya apa coba ya. Awakmu Pargo e. Jeneng ajeng nonton. Nanggap piyambak. Lah kok 150 ki lho, 150 ki lho. Ora. Pargo. 150 iki nyanyine. Hah? Pun njaluk mbuh nyonya. Ambu 100 Pargo e ya. Heeh. Matur nuwun. 250. Coba ya. Potong ki kok. Urusanmu karo Pak Karji ora karo aku kok potong-potong piye. Ayo Jal, ayo. Pargo. Aku juga. Yo iya. Heeh, iya. Apik iki. Ayo. Aku hadap mana? Terserah. Belakang. Wong madhep nang ndi-ndi ora nek bedane, Mbak. Ayo. Oh iya. Ayo. Hop, wis. Aku susu gila kok ya uget-uget deh. Wis wis. Aku ora kok lumangan ndak engko ora. Iya. Aku ki pol telek to. Lah kok kene tak sawangi. Lah aku terserah kok lumangan. Lah kok kene tak sawangi kendu kaya uget-uget kae lho. Ih ora ya. Ning jos kowe kreatif ya to. Nadyan to njenengan piyai khusus suaramu apik ya to njogete ya bergas ya to. Dasare banyolane ya semu. Ora ngoyo sampean banyole iki. Semu napa? Semumpel. Ngapa terus iki le? Iya. Heeh. Sik Mbak Elisa kula selani nggih. Pamundhute saking Pak Dokter. Pak Dokter. Ning tetep kene kowe cek joget cek. Ayo, mau ngesake orek-orek. Medyunan. Coba kaya apa? Sinten sing ngatur kene iki? Ya Mbak Tri Hastuti Retnawati dhisik. Ayo coba kaya apa? Nggih. Mbak Tri Hastuti. Heeh, Retnawati. Ya. Ben ngaturake orek-orek pamundhute Pak Dokter. Panjenengane ngasta wonten RSUD Ndlopo Madiun. Wingi pas peresmian wayangan panjenengane ya rawuh. Pak Tikto. Ya. Yayi budaya estu kok. Nggih. Yayi le sedakoe sae nggih kados Pak Tikto. Nggih. Jan ajeng nimbali dagelan kondang kados Abah Kirun, Cak Percil, Cak Yudoe kelakon. Lah kok sing diceluk kowe? Lah liyane do isi kabeh sing kosong aku kok. Le mesakne. Mesake. Lah iya. Monggo, yo Mas, yo sampake dhisik. Orek-orek dados. Boten jumeneng meneng Mbak Tuti ya, Mbak.
Mbak Tik. Yo. Ora metinyon lencer kuning. Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Gayeng nggih. Orek-orek iki jan yo kepenak nggih. Nggih. Jogete nggih kepenak. Leres nggih. Mbak Lisa mriki, Mbak. Nggih. Mugi-mugi Dik Saptawaji dados lare ingkang soleh. Migunani dumateng tiyang sepuh agami nusa lan bangsa. Saking keluarga Yogyakarta. Nyuwun lagu Sambel Kemangi. Keluarganipun wonten ingkang dari Yogyakarta ya. Nggih, leres. Niki pundi Mbak niki? Niki. Klulus napa pundi niku? Coba. Oh Nggih. betul. Klulus. Modus. Ngomong ta berat-berat ta? Kulur enggak tahu. Modus. Tulisannya. Wah. Nggih. Apa ana dosen kok ora iso maca, ora alasan. Apa ta Wepro. kaya Kuwi lho, ngopo ngono lho ora. Lah iki ra ketoten kuwi iso maca apa piye sing iki? Kula Saking apa Jisal? Lah kula mau lulusan SKKP kok. Apa? Sekolah karepe ra karepe. Lah nggih, niki lho Mbak, Sambel Sambel Kemangi. Kemangi, Nggih. siap. Jenengan men dikancani karo Cinta. Mbak Winong Nawangse. Mbak Winong, mari Mbak Winong yang ceria selalu. Nggih. Winong. Wah, jan lah. Kuwi rono cek. Ayo rono. Nah, kuwi di anu tak Sindene Pak Yoyo ayu-ayu. Ayu-ayu to. Hafal enggak? Lah nggih, biasane iki yo den dalang pesinden angger cedhak debok ngono ki mesti bojone. Heeh. Iki biasane. Terus? Biasane bojone. Ning kok garwane malah keke pinggir. Apa nggo cepaki wong mendem ngono ya? Pak, tenan tak koprok tenan kowe. Kowe iki lek ora ngerti takono. Lah pripun?
Lah kula kan biasane kan ngoten to. Kowe ngerti simpingan wayang iki? Pripun? Saka cilik saya gedhe. Nggih. Men apik disawang. Iki kok kene ya padha iki cilik saya gedhe ngono kuwi. Oh. Sing angel disimping malah kowe lek disimping ning ndi bingungne kowe iki. Kula enten mriki. Ning ndi? Nah. Ya lah, Kula enten madu. mriki. Kowe nggawa anu tas ora, Ada ana ning tasmu iki, kon mulih ning Ampun Pak Solo. niki ten niki mawon wayang golek. Mo. Biyen tak ngenekne ya, Cek ya. Remet ya wetengku senep bawa. Ayo, ya Mbak Winong, kuwi digeret no Mbak Winong digeretno. Cek. Lah digeret niki menapa masa presiden kok ora roh dalan? Ora perkara Kan men geret. ketok mesra ngono lho, kaya Iya. chemistry ngono lho. Enggak Ayo, di Ndang. spoti ta. Heeh. Enggak di Oh, spoti minta ta. sepot. Heeh. Oh, alah minta Mau semprot. dispoti. Ya. Semprot Ya. kok. Semprot kuwi. Spot. Wis kepiye? Itu keadaan musiknya biar semangat naiknya gitu Oh, loh. Semprot. alah. Tak kira disemprot goleke selang sik kono. Wis dandan ayu-ayu lho 2 jam kok disemprot Maka. yo nong. Nggih. Iyalah. Enggak jadi nek no lama banget iki. Uncek iki lho, Nong. Uncek omong ae kan mau ora. Nah iya to, cuwili ngomong ae. Ora omong dikira wong bisu. Sik aku meh takon sampean apa yo duwe sikil tengah? Hah? Sampean Mbak, iki takoki lho. Jenenge sikil ki kiwa karo tengen. Kok iso sikil tengah e? kuwi lho. Masa ndak ngerti? Karo kowe- rene. Yen sikil iki biasane kiwa tengen, yen tengah kuwi kutil. Oh, nggonmu kaya kutil, mung sak kutil. Ora. Jangan. Kene lho, cek sing dikarepne driji lak 5. Siji, loro, telu, papat, 5. Iki lho maksude. Driji sing tengah iki lho maksude. Asumsi. Sikil kok iso driji lho. Jadi driji Lah ya sikil. driji sikil. Maksudnya. Oh, driji sikil. Ah. Enten iki tengah. Ya wes nek no. Enten ajeng napa? Enggak. Ajeng tambah dolanan apa pripun? Iya. Nggih. Monggo dipun aturaken Mbak Lisa dan juga Mbak Winong Nawangsih menika pamundhut sambel kemangi saking keluarga besar Yogyakarta. Yo to, dados. Hey!
kasih Mbak Lisa dan juga Mbak Winong Nawangse. Mas Unjak, nanti goro-goro to sampean kok. Nggih. Wah iya. Ngantos tancep kayon mengke. Iya. Nggih. Mulih bareng aku ya. Nggih terus aja dirajajake. Engko golek sego pecel ning nggen sanding terminal. Top. Enak. Enak. Jenengan bayari mengke. Jenengan bayari. Aja kuwatir yen kowe genah tak bayar rono. Lah bayar rono durane kula sing bayar. Iya. Terima kasih bisa istirahat sebentar Mas Unjek Siap. dan juga Mbak Elisa. Nganjuk ki nggone wayang lho. Iya, Saya-saya Pak Sukarji ki piyai sing getol banget karo wayang. Mula telung